Dek jaman donya iki durung ana menungsa sing urip ning donya bangsaning jin. Kowe tau urip karo aku, Petro? Oh, ladal. Apa kowe lali karo aku, Petro? Molas temen kahananku dene kowe lali karo aku. Walah. Wong gege. Si tak eling. Alah bapak lah. Galingan. Sampean kok teng mriki, Pak? Aku ngerti pesambatmu. Nggih, terus kowe tiba neng kene, lakonmu kowe bantu karo Semar. Ning malah kowe kena Kyai Nenggala, kowe kuntal kamrapal, kowe tak kandhani ya Petro. Nggih. Pustaka Jamus kelima sada ilang. Lho, sebabe dicolong karo menungsa sing murang tata. Waduh, ngandel ora. Aku wis matur karo Ndara Puntadewa tak kon maringke aku ya ngeyel. Saiki nek pustaka Jamus kelima sada menika nganti ilang. Niku para Pandhawa badhe apes jayanipun mboten gadhahi kekiyatan tur Petruk ya melu tanggung jawab. Kowe tak menehi daya kekuatan kowe iso mbantu marang para Pandhawa. Sranane pripun? Aja wujud Petruk. Tengah ngalas kae eneng wujuding sendang malih warna nyemplunga sendang kono. Nggih. Sribawa Dewa Narpati duwe nareswara Kresna kalanggung tresnanira marang Diabanon Jinawi. Waladal gugu karepe dhewe. Waduh Petruk kantong blasa nyas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petruk kowe mbubarke lancur Pandhawa. Nata Mandura ora mikir gretel nenggala jeblok dadamu. Bos. Aduh kesel. Walah ora ngerti siwun Mandura kok duka tenan. Petruk kantong bolong ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala jeblok ketemu slonong. Nenggala gedhe banget metu. Murup sak obor pucuke. Iki nek ora mulih neng Karang Kadempel modar tenan aku. Aduh. Delok ngapura ya Lek. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Monggo kowe nek mlaku pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu, Gong, kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petruk nyunyuk nenggala. Modar kowe. Loh, Gong, ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar? Aku iki takon kok. Takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang dialem-alem kok bareng melayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Iya aku ya weruh. Petruk kantong bareng ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala ndasmu. Kowe klepat melayu aku bingungi jajaki lar ndelik nanti iki. Terus nyingklak ojek aku.
Ngojek. Walah meso ora slamet, Tru. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune mung 20. Mengrinding nganti diselip Baladewa. Untung ra konangan ya kok. Aku iki bejane nang kono kuwi upama ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukange ojek. Ah iya. Lolo ineng golo. Alhamdulillah selamat tekan kene aku terus. Iya syukur. Iya iki, ayo mulai saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulai cilaka tenan. Nah aku nek mbangane mulai lu wong modar kok, Tru. Nah aku lho mergane ngene. Hitungane kowe nek wirang kuwi selawase urip wirang, Tru. Merga wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Ora nek wantri manut aku lu wong mati mangane wirang. Oh ya kok. Ha iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis let pirang taun kene ana tangga teparo. Lah Petruk biyen tau dikongkon bapakne ra iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin. Mula nek manut aku lu wong mati. Nek mati aja sumelang, mati iki diperang 3 perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama iki matine wong labuh bebener. Wis mati utama, pokoke nglabuhi bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga kethuke widodari. Oh iya kok. Mati madya ki disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka gumantung perbuatane ning alam donya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ditampa Gusti sukmane ngramyang manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu, ndak malam jemah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Mula nek cara aku mbangane mulih terus kae, Tru. Iya kok. Nek terus ki pokoke aku matine mati nista. Utama Dik. Kleru kata-kataku. Ya. Mati utama ora usah kuwatir. Ngono ya, Le. Kok ngapa? Kowe majuani ra kok. Wah, aku cecok ora. Nah, aku wis trima ora mati apa-apa. Ora mati ora mati utama, ora mati nista. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin nglakoni mati utama ya lakonono. Nek nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku ning pengikut. Wis. Kikong dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamit no sisan nek ora bari 3 dina kok nyelameti tekan 1000 berarti aku mati. Wis ikhlas, ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip ngono kuwi sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isih ana kuwandane kukupen, kuwandaku ya Gong, dirukti sak tataning panembah. Di kanu ya buntel sarung ya, wis. Mori kok ya, heeh. Ning nek kowe remuk, wis rasah digoleki, pokoke aku dianggap mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae, dol. Kae mesine trontrong ta, Tru? Heeh. Papayu, wis pokoke disak dol-dol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soal iki arep semes-semesan. Apa, Tru? Kuwi lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semesteran. Wes karo titip bojoku ya. Oke. Dijapi ra? Rasah. Konjung niate dijapi ra. Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kon dhewe. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Yo. Kok graji iki piye? Apa? Bendo. Oh ya. Polinggis. Oke. Ya.
Wis maju ana, Truk. Tak dongak-dongake wis lepas oparane jembara kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karo aku mati kok. Wah, musuh Nenggala ya sida modar tenan kowe. Ayo, Amo Suramrata, Jawrata imbang yen padha-padha. Iki bendoku Sinuwun Mandura ajangi jembar legane atiku. Wah! Wah, Petruk nyoto pancen kendel tenan. Petruk pancen kendel tenan. Wani napai kridaning nata Mandura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mandura. Wis ora usah ngomong. Bengok ora. Petruk teng mriki wis wago tekaning mati. Wah, dalah wis dalah apa? Nyatane wani-wani tenan to. Iki Kyai Nenggala, amake Gunung Jugruk Segara Asat. Lha lah, iki tau nggo nyolong degan ping 3 ragonangan. Ya. Padha ambuhe. Wah, dalah. Saya nyono Maranata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngece Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petruk Taman Nenggala jeblok dadamu. Mantap. Bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata kula tambah hongke Surukati sewu-sewu kalapatanipun ingkang raka dadah wadana Yayi. Dene kula ngantos boten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu Mandura mentala ninggalaken Petruk Kanthong Bolong. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang tuntal kaprapal. Yayi. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah dene kula ngantos mentala nindhangaken Petruk Kanthong Bolong. Krana Petruk sajaipun sampun ngina dhateng pun Baladewa. Petruk saya ngilani dhateng Nata Mandura Prabu Baladewa. Wekasan Petruk kula tamani Kyai Nenggala kendhang kapracundhang tuntal kaprapal. Koko Prabu wonten dawuh. Mestinipun boten mekaten lampahan ingkang kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak. Petruk menika estunipun namung keladuk gecul. Remen ulah sembranan dhateng sinten kemawon miwa dene paduka. Teka lajeng tumuli duka kados mekaten wekasan ngantos boten saged dipun selaki. Paduka Koko Prabu Mentala ngindhangaken kaliyan Petruk Kanthong Bolong. Nggih, kula nyuwun pangapunten Yayi. Menawi para Pandhawa boten dados menapa namung sakmangke kuwatos sing manahipun ingkang rayi ngamarta menawi Kyai Semar ngertos lampahan menika tumuli murina sinten ingkang saged angendhakaken kamurkanipun Kyai Badranaya. Kula suwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga sakmangke paring pepadhang dhateng lampahan menika. Yayi, kula wonten dawuh samangke ngaten kemawon. Panci kalapatan menika dumunung dhateng kersanipun Koko Prabu Mandura. Nanging kula ugi kedah tanggel jawab jernyatanipun kula ingkang dipun belani dening Koko Prabu Baladewa. Kula suwun maduka Yayi Prabu keparenga amaringaken pustaka Jamus Lima Sada dhateng ingkang Raka Indrawati. Mangke menawi pusaka menika sampun kula ginakaken
maluyakaken negari Ndarawati satemah waluya nirmala temah jati jati temah mulya wangsul kados wingi uni tumuli pusaka badhe kula kunduraken lan kula ingkang badhe budidaya ngupadi dhateng Petruk Kantong Bala Koko Prabu pangandika paduka menika menapa kepara saestu menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang para Pandhawa kula kinten kula mboten nate dura kaliyan menapa ing sampun kula aturaken menawi tetul mekaten Koko Prabu dinten sak mangke monggo pustaka jamus miyang jimat klimasada kula aturi nampi nanging menawi sak mangke Koko Prabu sampun kepareng-paring pepadhang tumraping negari Ndarawati sarana pustaka tumuli kula aturi ngunduraken wonten negari Ngamarta badhe kula boyong dhateng Karang Kadempel lan Koko Prabu ingkang sagah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk inggih kula sagah Yayi matur sembah nuwun tanpa pepindhan nanyaten tumuli kaparingna Koko Prabu kapitan lenggah wong negari Ngamarta lan rumiyin kosek to kok aku tok kon lenggah ning negara Ngamarta ki njur nalare piye mongko aku kuwi nderekke Si Adi Prabu ning negara Ngamarta sampun ngantos sak mangke Yayi Prabu Darma Kusuma menika mboten pitados kaliyan ingkang Raka Ndarawati Koko Prabu kula anggep dados tanggelan sekedhik kemawon mangke menawi sampun padhang lelaman negari Ndarawati tumuli kula wangsul ngunduraken pusaka nganti Koko Prabu kondur dhateng negari Mandura ngono inggih ya yen panjenengan mengono pun kakang mung kari manut Yayi tumaturi kula maring-maringaken Koko Prabu semonggo kula aturi nampi Koko Prabu tresna sinayang mangkung mintonaken Kramani samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepe sumimen lenging kalbu pambukaning warana Setyaki wonten timbalan kok ora kaya adat sabene to Dimas monggo adat lupi ingkang wis kelakon pendandak pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta mesti entuk panembrama saka kadang-kadangku para Pandhawa. Yayi Prabu Darmaji Werkudara Janaka mesti padha munjuk atur kanthi memalatse. Nanging kok kaya ora sagedhagan iki lah kok padha pating celinguk. Pamantenging paningal kaya ora tajem. Iki eneng apa? Yayi Haji wonten menapa? Werkudara eneng apa? Arjuna maragake matur marapun Kakang eneng apa Dimas? Koko Prabu Baladewa wonten menapa? Bose. Sing kudune takon kuwi pun Kakang. Lho. Nalaripun. Lho. Lagi wayahe Prabu Ndarawati ki mboyong mustaka jamus klimasada dikanthi marang Raja Ndarawati. Aturmu marapun Kakang yen negara Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen tinumbalan pustaka jamus miyang jimat klimasada. Nganti pun Kakang geger karo Petruk tak tamani nenggala kontal kaprapal kendang kaprasoda. Yayi Prabu mboyong pustaka jamus klimasada
yen wis paripurna bakal ngupaya Petruk. Lah kok iki urung ana telung kedheping paningal wis bali meneh ning negara Ngamarta iki sirmu piye? Ngaten to? Iya. Sejaki wonten dawuh. Wis kecandhak Dimas. Tegesipun kados pundi? Iki eneng Surya kembar. Dawuh paduka kados pundi? Yen Siadi urung tanggap, mara pirsanana lelakon ingkang bakal kelakon. Semar paduka. Yayaji kula nuwun sewu. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Yayaji, Werkudara aku njaluk ngapura yen to pun Kakang ora paring pangandikan kelawan sira Dimas Yodipati. Arjuna kula wonten maring adhawu. Mung Siadi ingkang bisa ngresiki marang asmaning Nata Ndarawati Yayi Marata Sawangan kanthi netra batin utawa remana jati. Merga ya mung Siadi ingkang kawasa mresani kelawan pun Kakang Mara Gage Sawangan. Sing mboyong pustaka Jawas Limasada ki pun Kakang apa dudu? Sabab Kresna karo Janaka kuwi loro ring atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Embane kaya geni lan urupe kaya kembang lan sarine. Sawangan Janaka pun Kakang apa dudu sing mboyong pustaka Jawas Limasada? Kok ora Bu ketiwasan kok. Mboten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang Membanata Ndarawati tumuli anyidra pustaka Jamus Hyang Jimat Kelimasada. Koko Prabu lelampahan mekaten menika kados pundi? Werkudara. Nggih. Kula ora dudu caping Kresna nanging ngatur adimu Arjuna. Koko Prabu Baladewa. Nggih. Sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayipun panengah pun Arjuna ingkang ngendikaken bilih ingkang beta pustaka Jamus Limasada menika sanes ingkang rayi Ndarawati. Gosek to kok udu kowe piye? Monggo blegere mau ya kowe kok kowe ngaku udu kowe. Menika Jarnaka ingkang matur nyatanipun sanes kula Werkudara piye? Percaya apa ora Dimas? Kresna kakangku. Werkudara inggone wong utuh apa anane? Apa sing tak sawang nganggo mripatku ya sing tak percaya. Ilange pustaka Jamus Limasada sing gawa Kresna kakangku. Mula nadyan kowe kanthi aling-aling Janaka ning nyatane sing gawa pustaka Jamus Limasada wujude Kresna kakangku. Baline pusaka ya saka kowe, ora iso nggawa bali pusaka. Ora sudi aku ngaku kadang tuwa karo kowe. Pikir-pikir Werkudara kuwi wong mloho ning omongane sarwa bener. Arep Yai Prabu Ndarawati ngandhake ento sing mboyong mau dudu Yai Prabu Ndarawati, alasane Janaka sing ngendikake. Ning Baladewa arep nurat karo Werkudara, apa sing tak sawang kuwi sing tak percaya. Aku tekan kene sing nganti Prabu Kresna. Yen kowe ora iso madhange kanan negara Ngamarta, isin aku. Isin ora mangan nangkane gabul plute. Ora suta aku ngaku dulur nom karo kowe Kresna. Wis kaya ngene iki kahanane Arjuna, Koko Prabu nyuwun pangapunten wis ora perlu njaluk ngapura. Lelakon ki adile ming dilakoni kasinggihan mekaten. Mbok menawa iki dadi lelakon ing Nata Ndarawati. Ya mung aku njaluk Janaka ewang-ewang ana pun Kakang kasinggihan ngestaken dawuh. Ayo tak kanthi tindak dhateng pundi. Eneng karang kadempel. Nyuwun iga waranging Kyai Semar kena ngopo apa negara Ngamarta kok dadi kaya ngene lelakone. Nah itu lho mekaten monggo kula dherekaken sejaki wonten kowe
sumsara tetan kadang Sinuwun Ndarawati. Iya, Kakang Semar aku ngemrapta ning Karang Kadempel. Ndara Janaka. Iya Kakang Semar. Aku ngemrapta ning Karang Kadempel Kakang. Nggih. Mboten sah sampeyan paring pangandikan, kula wis ngerti napa sing dadi karep sampeyan. Mesti ming bakal pasrah kahanan negara Ngamarta. Anggen kula kongkonan kali Petruk kali Bagong. Wekasan dadosaken dardah geger antawisipun anak kula kali Ndara Baladewa. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal. Mustaka Jamus Klima Sada ical. Den kula mboten ajeng pripun-pripun. Mung garing Bagong cetha matur kali kula nek pustaka Jamus Lima Sada ical margi saking Sinuwun Ndarawati sakniki kula suwun tanggung jawab sampeyan. Lho kosek Kakang Semar. Aku ora rumangsa nggawa pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nggih, kula percaya. Ning napa sampeyan nggih ajeng kendel mawon. Monggo sedaya para nayaka para kawula sak negari Ngamarta sami prisa ingkang asta pusaka sampeyan. Napa sampeyan boten kepengin ngresiki dhateng asmanipun Nata Ndarawati? Sinengguh kawula boten badhe ngertos napa sing dadi dasare, napa sing dadi sebabe. Ngertine nggih sing ingkang disawang sing gawa pusaka sampeyan mula sampeyan kudu gawe srana supaya asma panjenengan boten banger bacin wonten talinganipun para kawula sak negari Ngamarta, langkung-langkung para nayaka sak negari Ngamarta Ndara. Matlang ning kalangguan aklar andan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan badang kasuran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga Kakang Semar juntrunge rembuke Kakang Semar aku wis tanggap yen to perkara iki mbok pasrahke marang Nata Ndarawati ya aku ora bakal selak. Aku sagung upaya menyang didulungi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Syukur nek sampeyan pun tanggap. Perusahaan iki kersanipun Sinuwun Ndarawati badhe kados pundi? Aku njaluk pamit tak golekane pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Angka loro aku ora bakal wegah ngupaya menyang didulungi Petruk kantong bolong. Matur nuwun Den, matur nuwun. Menawi telu mekaten Ndara menika pancen satunggiling nalindra ingkang turun tanggal jawab perkais menika. Kakang Semar aku nyuwun pamit Arjuna wonten maring adhawuh. Ayo nderek pun Kakang, monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu Ndarawati. Anu samar panoring sapa supaya
saka rumangsaku Semar itu wekan ora gelem tanggung jawab mongko aku ya duwe gegayuhan bangun pura kencana ning nganti sinuwun Ndarawati makarya dhewe kaya ngapa suraking wong kang ora seneng karo Badranaya Gus ampun kuwatir Ndara kula ingkang badhe ngawat-awati sak tindakipun Ndara Arjuna wiwah Ndara Kresna ing Ndarawati den sesumbar lindu bumi konjeng kumaluduk kumaluduk guntur ketuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa mlebur wiyati mati wonten dawuh nganti kedarang-darang prapta tanah Jawa niatku mung upaya menyang endi lenggahing bapa Begawan Dewa Kahana ingkang ninggal negara ing awu-awu langit nalika semana aku matur marang Bapak Begawan Dewa Kahana yen aku pengen dadi nalindrane negara Ngamarta kok banjur panjenengane ninggal negara ing awu-awu langit nalika semana weling kelawan aku yen to bakal golekake srana nggonku kelakon penjangkaku wis watara sakwarsa kok durung ana keterangan ingkang gumathok mula kowe tak kanthi sumusul ning tanah Jawa mekaten Dewaji yen ora ketemu nadyan kekalangan ngubengi jagat ora pati-pati aku mandheg yen ora ketemu karo Bapak Begawan Dewa Kahana Pate bumi kuncing langit kelap-kelap waton lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur anak Prabu Dewaningrat inggih Bapak Penemban lah kok malah sumusul marang pun Bapak mboten jenak manah kula melang-melang kadodine nembang jabang wonten tepi ning Balumbak. Kula ngrantu dhateng rawuh paduka Bapak Penemban menika persasat kadidene ngentes sisih kalawuh babus kumambanging Sila Kresna. Kula nyuwun dawuh Bapak. Jumbuh kawan apa ingkang mbok aturake marang pun Bapak nggonmu kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta dina samengko. Mung kari ngenteni sasi liring bawang sak umuring jagung nggih. Lire paduka Bapak Penemban dawuh kados mekaten dasaripun sawangen iki aran pustaka Jamus Klimasada iki panguripaning para Pandhawa
Pandhawa koncatan pustaka Jawus Klimasada wong kang bakal gawe seraning para Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Pusaka iki ing dadi jalaran nggonmu bakal kasembadan panjang kamunggir Dewaningrat. Waduh, Bapak Penemban. Upami pantes lan menika mapan wonten negari kemawon tertentu paduka kula yasakaken pepanggungan. Kumunten kula sembah kaping 1000. Kanggen paduka sampun ngrancakaken gegayanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Durung paripurna gegayuhanmu. Ayo, sirmu piye aku mingkari manut. Kula badhe jarak madosi negari Ngamarta. Gandeng pusaka sampun wonten asta paduka Bapak Penemban. Kula madosi para Pandhawa badhe kula bondo tanganipun kula krincung sukunipun. Menawi Pandhawa sampun kula tingkes, kula nyung badhe lenggah dampar negari Ngamarta. Ayo tak derekake ngger anakku cah bagus. Bang wangaruna dinetrane nganggo rapuh rengkane kala saketer kene donganing wong lirwowo sing panca pepetoke ayam ana mrak manguh ing bagagan. Lho, sapa iki? Ana satriya bagus ngadang ning dedalan Malindra Muda. Panjenengan sapa? Kowe dhisik ngaku. Raden Janaka, sampeyan sapa? Malindra ngawau langit Prabu Dewaningrat. Melonjong botol aku mungit wadyabala segelar sepapan. Wigatine apa sinuwun Prabu Dewaningrat? Raden kepasang yuk katuju ngene. Lakuku ketemu karo Raden Janaka. Mara gage tuduhna menyang didununging negara Ngamarta lan para Pandhawa. Ya kene kowe ngupaya para Pandhawa, Pandhawa bakal tak tingkes. Pandhawa wis ora duwe kekuatan sabab pusakaning Pandhawa diasta dening Bapa Begawan Dewa kauna wujud pustaka Jawus Klimasada. Mula penjangkaku bakal kelakon nggone lenggah dampar negara Ngamarta mateni marang para Pandhawa. Desmak bathuk mata-mara ora ndedelok. Kowe nyumbari marang para Pandhawa ning ngarepe Janaka, mara gage rungokno. Aku panengahing Pandhawa Raden Janaka. Walah dalah. Sing edan moni macan. Malah kepara akbar ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak piprilipane. Ayo, kowe dhisik tak rangket Janaka, mara jajalan Arjuna.
awas. Prabu kaya bubar perang. Ih, Remban. Kula sampun pinanggih kaliyan Arjuna. Sabanjure piye, Bapak Remban? Kula nyuwun prisa. Pusaka menika nyata menapa mboten? Ketitik nadyan Pandhawa sampun koncatan pustaka Jamus Limasada nanging kadidayanipun Janaka tasih ngedapi-dapi. Ingkang putra kawon tanding kaliyan Janaka minggira tak tandangane kaya ngapa wujudane Janaka. Raden Janaka sapa? Begawan Dewa Kaana. Aku wong tuane Dewaning Rat kowe sing ngidra pustaka Jamus Miang Jimat Limasada dasar kepara nyata. Mbok balikke apa ora balikke tak nggo gatheng siramu damu dadi kuwanda kowe. Janaka ing gasinggihan Koko Rabu. Leduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan lah kok siadi katone Bandayuda. Gasinggihan mekaten. Mungsumu sapa? Prabu Dewaning Rat. Kaliyan Begawan Dewa Kahana. Larah-larahe piye? Krana Begawan Dewa Kahana ingkang ngidra pustaka Jamus Limasada. Lho, kok ora tok rebut? Nyata digdaya sekti kalintang jayaning perang. Wis kecekel gong sing nyolong pustaka Jamus Limasada. Wis kecekel kok? Wis. Nang polsek endi? Durung nang polsek endi ning. Wis mungsuh Ndara Janaka. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten maring adhawu. Pancen bener kang dadi ucaping Syadi. Pun ngakang wae tak kira ora keduga mungsuh Dewaning Rat utawa Dewa Kahana. Kepareng paduka ayo golek jago Yayi dateng pundi wis to manuta pun Kakang. Mangsuli kandha ing ajeng Kirula Petra kantong boleng kenging Kyai Nenggala kendang kapracundang kontal kaprapas. Dawah wonten satengahing ngono Kirula Petra kantong boleng.
ya nek diiringi ngene iki rasane kaya bungah kae. Tangane jan apik-apik tenan. Tangane apik ning matane kurang permono. Ayo pengendangku ki tangane kok nggo ngrangkul lah ya wis kuwi. Ora iso nggo tembal-tembel iki anggere wis ngene iki wae. Godane tangan apik ki ngono kuwi. Piye kaya dileke ya surang gugu. Sakane. Pokoke isune ana apa-apa aku lunga saka. Moh nek ditempuhke. Ya aku iki jane ngomong apa to ya kaya lagi susah kaya ngene malah. Ais ben. Tinggal udut. Lah dekno piye wong tibane tengah alas kene ya arep ngopo? Lah ngerti lor kidul wetan kulon. Arep mulih nang ndi dalane. Moyo denger ora suwe-suwe ora ana sing nulungi. Wong ki nek anggere pasrah ki suwe-suwe ana sing nulungi. Ya anggere ana wong liwat aku arep pasang ulat memelas. Nek perlu arep netes kilo ora lho iki sapa mesake ditulungi kanane piye kan ngono kuwi nek aku ki ora sedih asal ngono wong nulungi. Wis men. Ane ning alas ki sak liwat ya sapa? Kok isa-isane ora. Piye nasibku iki ganti kaya ngene kahanan. Dinangsak ngono kae terus rampung. Petro ngandel ora. Iki kok malah ana gendruwo ngejaki aku. Petro aku dudu gendruwo. Lah sapa nek udu ora tepung kok ngerti-ngerti muni Petro ora ya. Sampeyan ku padha karo sing bau reksa wis ngerti karo aku. Aku dudu sing bau reksa alas kene. Lah sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro? Aku tau tadi srawung karo kowe. Kapan? Dek jaman donya iki durung ana menungso sing urip ning donya bangsaning jin. Kowe tau urip karo aku, Petro? Oh, ladar. Apa kowe lali karo aku, Petro? Molas temen kahananku dene kowe lali karo aku. Walah. Wong gege. Si tak eling. Alah bapak lah. Galingan. Sampean kok teng mriki, Pak? Aku ngerti pesambatmu. Nggih, terus kowe tiba nang kene, lakonmu kowe bantu karo Semar. Ning malah kowe kena Kyai Nenggala, kowe kuntal kamrapal, kowe tak kandhani ya Petro. Nggih. Pustaka Jamus kelima sada ilang. Lho, sebabe dicolong karo menungso sing murang tata. Waduh, ngandel ora. Aku wis matur karo Ndara Puntadewa takon maringke aku ya ngeyel. Saiki nek pustaka Jamus kelima sada menika nganti ilang. Niku para Pandhawa badhe apes jayanipun mboten gadhahi kekiatan tur Petruk ya melu tanggung jawab. Kowe tak menehi daya kekuatan kowe iso bantu marang para Pandhawa. Sranane pripun? Aja wujud Petruk. Tengah ngalas kae eneng wujuding sendang malih warna nyemplunga sendang kono. Nggih.
Urung arep tak lereni kok ditungtung. Petro kowe wadadi Demang. Nggih. Nganggo Demang sakarepmu jenenge. Kowe tak nehi daya kekuatanku aja lunga-lunga diloneh ning Nalindra tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungono. Nggih, sendika ngestakaken dawuh. Nolo Gareng dalem. Nolo Bagong. Iki eneng wong. Ha wong alasane kok iki eneng wong ya. Wong alasane wong golek kayu, wong golek ramban. Udu. Iki cahyane sumorot ki lho. Ana wong golek kodhok, bathuke sumorot kabeh. Wis ora sangget sul to, wis to. Dilarani iki. Takonane ya nggih ditakoni mawon. Iki sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa. Panjenengan sinten? Aku Nalindra Ndarawati. Kok mlampah-mlampah dumugi ing tengahing wana Cakrawangsa wonten dawuh. Aku kuwi butuh suwijining wong ingkang bantu kelawan repotku. Panjenengan gadah kerepotan menapa? Ana pandhita ingkang nyidra pustaka Jamus Klimasada. Yen kowe iso ngrebut pustaka Jamus Klimasada, kowe njaluk apa wae tak turuti Cakrawangsa. Menika estu sinuwun. Lho, apa aku tau goro? Tiyangipun wonten pundi kae? Ana kono kae Paranana. Nun nggih, ngestokaken dawuh. Begawan Dewa Kaana kowe nyolong pusaka sarana lembut. Lembut ngungkuli banyu ora ngalahke lembuting Demang Cakrawangsa. Iki anak Prabu Dewaningrat inggih Bawa Remban. Kok doko-doko neng kono ngapa? Kula menika janjanipun gagas malah bingung dhewe. Lho, lire piye? Pendak-pendak kula majeng, perang kula kawon mundur. Kula nyuwun biyantunipun Bapak Penemban. Kula majeng malih, kawon malih mundur nyuwun pambiyantunipun Bapak Penemban. Mbok sakmenika ngaten kemawon, sae-saenan kemawon Bapak Penemban. Pusaka-pusaka Jamus Klimasada kula betanipun dados kula ora wirawiri nyoh tampan ana nggih gawanen. Pinter njara langit kowe ora menang karo Demang Cakrawangsa srayaning para Pandhawa. Ayo oyakan iki pusaka bali ning tanganku. Wilatik Glismen inggih sinuwun. Cekat-ceket cukat-cakut trampil trenggiling trengginas. Ya tak tampa ya Demang Cakrawangsa. Nggih. Lah aku ki lunga sedhela wis ana sing ganteni lucu. Aja ming pusakane lajeng pendhitane pancen ana sisan nyuwun pangestu sinuwun.
Iki wong sing culika kowe mbangane aku. Kowe ngrebut pusaka Mimbanata Ndarawati. Wong culika ya dibales cara culika mati dening aku. Ayo kowe apa aku sing tekan gunung tanpa guna. Iki sapa ana wong kok kaget kok keri. Wong tuwa iki kaget ning ati jlek liwat saluran pembuluh darah. Lagi munggah ning otak lagi bengok. Mula ora padha canom-nom, canom. Ngono nek wong tuwa. Lagi ngono. Iki sapa? Aku Demang Cakrawangsa. Wah, tak kira nek iki Becor. Becor jengkulmu mlocot kowe. Syukur dole kowe ijik urip. Aja ngawu gawar ngawur. Tole-tole piye? Lho, kon to, Nduk. Kowe iki aneh-aneh ora. Ayo Petruk ganti ora kowe. Syukur kowe ijik slamet tase, Pak. Piye kabare? Pustaka pun kundur. Sapa sing ngasta? Sinuwun Ndarawati. Syukur. Lah terus sing nyolong sapa? Pandhita naminipun Dewa Kaana nika sakniku ngamuk. Kula mungsuh Dewa Kaana we kalah, Pak. Sapa jenenge? Dewa Kaana. Wahono. Kaana. Iku kok tandangan ya. Iki sapa? Ana wong kok megal-megel. Pangling karo aku to. Pangling ora ngerti. Aku ora ngerti. Pangling to. Pangling. Candhak kowe. Nek lumrahe kowe ora tepung karo aku ning kok pangling berarti aku wis tepung karo kowe. Iya. Lho kok ketrujut kowe ayo. Ayo nganggo sandangan lanang barang ki ngopo? Kakang Semar kula tobat, Kakang Semar kula sampun tobat, Kakang kula sampun dipun sikep kados mekaten. Adem nika ora ya ora ndus kaya ngono lho sapenake dhewe ora lah. Mulane lendange aja kuning kok ndak tak kira plat kuning. Kakang Semar menika sembrono Durga, kula wonten dawuh ngapa lho? Madosaken tedha para baju barat. Goleke pangan baju barat ki apa sing Sukerta ki ming Pandhawa apa piye? Sing Sukerta ki pirang-pirang. Ning sing tok jangka kok mesti para Pandhawa. Ayo bali. Bali aja ganggu gawe. Kula warga kene sing lagi duwe gawe. Sing wadya balamu sing picak dituntun, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Kabeh digendong jak mulih. Ganggu gawe kula warga kene lagi duwe hajat. Aja takon dosa konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang. Bali.
kok sampun racut kados mekaten Bali nggih dewa srani Bali. Konangan Kyai Semar ngrekoso malah urip awake dhewe Bali kabeh wadyabala Bali nggih. Ratu Gustiku mundur kewirangane benda ayo belakno Waragudara wadyabala dandang mangure Jaramaya ya ora nggawa bali kancakanmu deplok ndasmu gaglak limpamu Madangi jagat mungu paning sapucaking wukir marbabang sumirat kena sarating surya mekalan gunung Semar cengengesan. Den, apa? Pun paripurna cariyosipun. Mugi-mugi tansah pinayungana karaharjan, pinayungana katentreman, pinayungana berkah saras samukawisipun manggiya ingkang langkung sae. Yo. Kula warga Pak Aryanto tansah pinakikantuk ridho saka ngersaning Gusti karya jagat kula sak kanca menawi wonten lepat nyuwun pangapunten lan pribadi kula ugi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten gandeng sampun mituhu dawuh pangandikanipun sampun paripurna kula nyuwun pamit mugi-mugi nir ing sambikala Surasudara ingkang rat saha brasta taping kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih kula